Rabbi surahli sadari wa yasirli amri wa hlulu 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala fil Qur'an al-'azim bismillah ya rabbi salli wa sallim ya ikhlas ibu yeah. Ibu yeah. Dereng ngantuk nggih dereng dereng sami ngantuk nggih pagi dereng alhamdulillah semangat anggene jawab salam nggih yeah. Sing jawab salam muga-muga kathah rezekine amin dawa umure amin lunas utange amin tambah putrane amin kudu pengin ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Musholla waqaf as-salam dipun waqafaken panjenenganipun ibu manisi kagem sedaya masyarakat dusun Kudusan desa pelosok Andang kecamatan kabupaten ibu kota di provinsi janji melek. Alhamdulillah kalengkap dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat selamat rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin selawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat
saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggahan dalem menika. Mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, alhamdulillah dalem menika kepanggihan kalian Karisma sami sehat sedaya nggih. Mugi-mugi sedaya paringi sehat jasmaniah rohaniah. Alhamdulillah dalem menika nggih boten jawah. Pengajian dalam menika mugi nuwuhaken berkah Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Niki mumpung ingkang ngiringi selawatan nggih menika wanita-wanita yang salihah. Grup selawat husnul khatimah. Selawatan riyin nggih. Masyaallah. Ingkang dados wakil nggih perempuan, ingkang selawatan nggih perempuan sing ngaji wadon. Makani mergo sing wakil niku perempuan, sing selawatan perempuan, sing ngaji diundangne wedok. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau selawat untuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa melih kula lan panjenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo kula salam kanthi rasa hormat. Kula wonge sampun mahalul qiyam, monggo niki selawat maneh nggih kaliyan Karisma. Diiringi kaliyan husnul khatimah. Mau selawat kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli salatan kamilatan. Oh.
dipunmuliakan dening Allah. Dalu menika kelolaan panjenengan sedaya wajib syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala sampai saat ini, sampai detik ini kula panjenengan tasih nampi kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika nikmat sehat lan nikmat sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebab eling-eling kula lan panjenengan sedaya urip nenggone alam donya, urip niki berlomba-lomba dengan yang namanya waktu. Kita pembuatan. Kita manusia hidup ini berlomba-lomba dengan yang namanya waktu. Manusia yang dapat memanfaatkan waktu hidupnya di dunia dengan baik, insyaallah Nuh akan kesenangan nganti tekan ning akhirat. Ning desa ning akhirat niku nggih wonten tiyang sing nandang rugi. Nampo sing seneng apa sing salah selawase, getur sing banget-banget. Awit nalikane urip ning nggone alam donya boten saged ginakaken wektune kanthi benci. Menyia-nyiakan waktunya hanya untuk kepentingan dunia semata, lupa pada Tuhannya, lupa pada ibadahnya, lupa pada akhiratnya, lupa pada Tuhannya. Na'udzubillah. Pramila kula panjenengan sedaya dipun ingkotaken kalian Gusti Allah. Insyaallah asr bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَالْعَشْرِ. Demi masa, demi waktu, waktu. Innal insana lafi khusri. Sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian. Sejatinya manusia itu benar-benar sakjerni dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilu sholihat. Kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Kejaba wong sing beriman lan nglakoni amal soleh. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan apa pintu ter supaya taat marang kebajikan, lan apa pintu ter supaya tetap ing sabar. Pramilu, yang dikatakan orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi yang canggih. Orang yang cerdas dudu wong sing iso gawe kapal Titanic, wong sing menciptakan internet, bukan. Tapi yang dikatakan orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan segala kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana untuk menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Besok dateng ini akhir. Termasuk waktu niki lagi kenikmatan saking ngersani pun Gusti. Gusti Allah. Wong nang alam donya niku ra mung sawetara ora suwe, iki napa mboten? Ki jelalah tekaning mati sapaya. Waya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa niku sok mesti bakal mati. Kayak perkara mati niku ra perkara wajib. Iki napa mboten? Gelem yo mati, ra gelem yo mati. Lah perkara mati niku kula jenengan sedaya ora ana sing ngerti kapan anggone ketekan pati. Sawaya-waya niku rahasia ning Gusti Allah. Gusti Allah, pati niku dijaluk ora iso, diselaki yo ora kena. Niku mati. Gini apa bener? Nggih. Nek tarah urung wayahe to mbok model kaya apa caramu jajal mati yo ora iso. Mbak ngobe racun, ngobe baikon, satu toko mbak tukuh kape, mbak ngobe kape, urung wayahe mati, diraih. Mau kojel-kojel, tapi rata kampati. Loh tapi umpama nih, nek tarah wayahe ketekan pati, luwun sewu. Amun kelelekan ri, menodak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngambil di daun-daun pun penjenengan pun muka-muka maka saya terpengaturakan.